pasai suwi yo ngono akeh tuku videoku ngepres. Tak pasai mati nang bocah iki. Gambarnya di yo kok. Balik men, tak cepat ngono ora balik nek gak kuat ngono, Mbak. Tinggi satu di satu kok ngapain. Anu nek kejadian begini. Jadi saya anu nek kejadian begini. Nek aku yo dulune sing ngajak. Soalnya anu nek kan enggak kode. Tenggon sini. Ini termasuk pertemuan kamisan ini. Asal. Balik lagu ning TKJ. Kegiatannya apa ae teko wiwi, anu teko aku yo ora gendang, ndak mung kowe ora teko PSB. Kegiatane to. Kon tuku laptop, Nggih wiwiti. ya iya. Wiwimu yo ngono, paling yo anu wiwi to yo gak duwe kali. Tapi to anake Mas Yanto yo TKJ to gande ya. Arepe ndak ngendi ya. Saya tuh di kota. Akhirnya lagi bisa bilangan ini ya.